Sugeng pepanggihan malih para sutresna. Wonten kanal YouTube Panyebar Semangat. Wonten kalodhangan menika kula badhe nyukata panjenengan sedaya arupi criyos alaming lelembut ingkang asesirah. Demit proyek karyanipun sederek saestu piweling. Criyos menika kapacak wonten kalawarti Panyebar Semangat edisi 29 tahun 2014. Sugeng midhangetaken. Apa sing arep tak critakake kanggo para maos iki cerita asli. Dudu apus-apus apa maneh rekodaya kaya ing acara-acara TV kang bahas penampakan. Lalakon iki wayahe aku nyambut gawe ing proyek pertambangan dununge ing laladan pesisir Pasundan Kidul. Papanku nyambut gawe lan mes mung kira-kira 75 nganti 100 meter saka segara kidul kang kondang galak ombake. Rampung proyek mbangun pabrik pengolah minyak sawit, dalan, kantor, lan mes uga taman hiburan ing sawijining perusahaan perkebunan klapa sawit ing Kalimantan Timur kono. Aku dipindah menyang proyek ing tanah Pasundan. Alhamdulillah bisa balik ing tanah Jawa sawise udakara 2 taun ing pedalaman Kaltim. Ing kene mbangun jeti lan smelter ing pertambangan pasir besi. Ya ngene iki nyambut gawe ing perusahaan kontraktor konstruksi. Yen proyek siji rampung pindah ing proyek liyane. Mula aja gumun yen anakku sing barep njuluki aku Bang Thoyib. Jalaran arang mulih. Tolong! Tolong! Ono sing cilaka. Sahada ino kecelakaan. Maman, Kumaha eta teh? ketiban pipa obor. Aku kang lagi ngukur kanggo area pemancangan tiang langsung jumbul ke perungu. Ana sing cilaka ing tim pengeboran kang lagi ngebor ora adoh saka papanku. Alat teodolit langsung tak tinggal dak tumuju papan kacilakan. Si Maman pupune ketiban pipa obor kang gedene kira-kira sak kentole wong dewasa. Maman sambat ngarwara, pupune abuh biru. Nuju mindah mesin bor menyang papan sijine. Wayahe ngusung rame-rame merusut lan nibani pupune Maman. Jare kanca liyane, pipa nibani kalem ning antep bobote. Pak Suluh, supervisor drilling, gage nilpun sopir supaya nggawa Maman ning dokter paling cedhak. Ora nutut, Pak. Yen kudu nyang dokter. Iku wae adohe saka kene 20 km. Sambunge Dadan. Yen mantri ana. Puskesmas wae paling cedhak saka kene setengah jam perjalanan. Amarga adoh tur dalane rusak. Ya wis, nang ndika mrono. Iki kacilakan kerja sing kaping 3. Sing kawitan Asep mandor kang tiba saka kapal dredger nalika resik-resik ing pinggir gladak. Asep dumadakan tiba nyemplung kolam kanthi balung pundak mengsle. Jarene Asep kaya ana sing jongkrokake. Sing keloro Dadang kang persis padha karo Maman. Pupune ketiban pipa bor. Dadang wis jenat 2 minggu kepungkur sawise ketiban pipa bor. Ora lumrah sikile ketiban pipa mati. Ngono jarene para kanca. Matine ngandhut misteri. Kene aku wis sak kancamu ngrusak omahku, ha? Nuwun sewu. Panjenengan sinten, Mbah? Gek kapan kula ngrisak dalemipun panjenengan? Sinten. Tak gemblung. Wis ngrusak omahku saiki etok-etok lali. Apa wis bekon kowe, ha? Saestu, Mbah. Kula mboten mudeng. Ngerti yo, kowe sak kancamu edan kabeh.
Omahku mbok bor, omahku cukup. Anak putuku ora duwe omah saiki. Kowe kudu tanggung jawab. Yen ora, bakal oleh piwalesku. Tolong! Tolong! Tangi man, tangi, nyebut nyebut, istighfar. Maman jenggirat tangi kanthi mata mendolo. Lor kidul kulon wetan dhuwur ngisor. Kamare disawang tajem. Kaya-kaya kudu ucul matane. Matane abang, lambene gemeter lan keprungu swara ngereng. Dumadaan Maman nyuwara sing dudu swarane. Swarane gedhe tur abot. Kowe wis ngrusak omahku. Kowe kudu ngrasake piwalesku. Maman ambruk ing bale maneh. Bapa biyunge nangis geruk-geruk. Wis 2 minggu sawise ketiban pipa bor, Maman mung turu ing amben. Ngadeg wae ora iso, apa maneh mlaku. Wis mertamba ing ngendi-ngendi, panggah ora ana sudane larane. Persis kaya ceritane jenate Dadang. Maman pancen ora digawa menyang dokter jalaran papane adoh lan ora saben dina doktere ana. Tur kuwi kabeh butuh duit. Kamangka sing golek duit saiki lagi dadi kembang amben, ya si Maman kuwi. Maman mati isuk iki mau jam 6. Sikil kiwa lan saperangan awak sisih kiwa nganti sirah sisih kiwa abuh. Jare biyunge wingi awan bubar disuntik karo Mantri Usman. Mbuh disuntik apa? Bapa biyunge lan kulawargane ngluruk ing perusahaan nodong tanggung jawab kanggo ragat penguburan. Kabeh kanca delek-delek. Persis kaya matine Dadang. Mari ketiban, Dadang kaya lumpuh. Blas ora iso ngadeg nganti 2 minggu. Meh saben wengi ngimpi dipethuki pawongan tuwa nganggo klambi sarwa ireng. Mencak-mencak ngamuk. Kondo jare omahe wis dirusak. Pawongan tuwa kanthi swara kaya bledek mau ngincim bakal kirim piwales lan akhire Dadang nganti tumekaning pati. Aku lan kanca-kanca njajal gagas bab kuwi. Apa sing dimaksud ngerusak kuwi? Kuwi kudu disranani ritual. Beleh sapi loro. Endas sijine dilarung ing segara. Dene endas sijine maneh dipendhem ing papan sing mengko digawe smelter. Ujare Kang Asep Kuncung. Karben slamet kabeh. Halah, tahayul kuwi. Bos kuwi wong asing. Ora usah percaya babak ngono-ngono kuwi. Semaure usuk. Bisa-bisa kita diarani edan, malah di PHK mengko. Wong-wong pinter ing tlatah kidul kene saka wetan nganti kulon wis kandha. Wiwit biyen yen areane perusahaan iki wingit. Kratone Demit kudu disranani ngono kuwi. Yen ra ngandel ya ora apa-apa. Tapi yen ana kedadian maneh, aku wis ngelingne lho ya. Kanggoku ora kleru yen dicoba ngomong bos. Aku bisa cerita ning Pak Rahman minangka deputi GM supaya ngarih-ngarih bos karben nglakoni ritual. Nyambut gawe ora mung duit sing digolek, nanging uga nyaman lan aman. Sopo sing gelem kerja gaji sundul langit nanging tumekaning pati jalaran diganggu Demit. Bos muring-muring ing meeting. Kabeh wong kena semprot. Jeti lan konveyor kudu enggal dadi akhir sasi iki. Supaya kapal tongkang bisa mlebu lan ngangkut material konsentrat kanggo diekspor.
Wis setahun garap jeti kelebu konveyor, nanging seprono seprene durung dadi amarga akeh gangguan. Yo gangguan alam saka masyarakat kang ora sarujuk, LSM saka kutha sing nglurug demo, lan gangguan saka alaming lelembut. Jebul bos ora serujuk karo ide ritual mbeleh sapi. Carene ora masuk akal. Ngawur, edan, lan pemborosan. Ora maido, pancen wong asing sing luwih njunjung dhuwur rasio. Kanca-kanca saka divisi alat berat nyambut gawe shift loro. Wiwit jam 4 sore nganti jam 11 wengi, ngebut jeti kudu ndang dadi. Sing mlaku ekskavator 3, wheel loader 2, bulldozer 1. Senajan aku kuwi tukang ukur lan ora kalebu pegawai shift, ning aku melu solidaritas melek wengi ngancani kanca-kanca. Mesin aing parem. Mesin aing parem oge. Jam 10 wengi, ekskavator 3, wheel loader 2, mesine mati njegrek dadak bareng. Operatore padha bingung kabeh, ora bisa mriksa amarga peteng dedet pinggir segara. Sunare HP ora cukup kanggo nyentrong jerone mesin. Lagi ibut ngroweng mesin rewel, dumadakan saka walik gumuk ana pawongan 3 marani para kanca operator. Bareng cedhak, pawongan 3 mau sing siji tuwa jenggoten putih dawa penganggo sarwa ireng lan nganggo bendo. Dedeg piadeke gagah rasa senajan wis tuwa. Sing loro penganggone persis memper, mung luwih enom tur rupane sangar. Turunkan. Para kanca operator klakep blangkeman tanpa bisa nggo mecap. Angin laut wengi iku kenceng banget lan jumlegure ombak nambah swasana gegirisi. Maraneh kabeh geus ngarusak kampung aing, warga aing. Isuk eureunkeun kabeh kagiatan ieu. Mungguh maraneh hayang selamat. Bubar kuwi, pawongan 3 kang aing kuwi balik badan. Ora let suwe ilang saka pandulu. Para kanca operator padha ngewel kebuyo. Arep ucul uwal ora bisa. Sikil kaya mancep ning ngendut. Apa kuwi mau? Jurik, di dia mah jurikna loba. Jam 11 wengi, operator bulldozer kang aran Ajat ditemokake kaku ing dhuwur gumuk ing tengahing tanduran ketapang. Bulldozere ditinggal. Ajat mung jegideg, ora bisa kumecap. Jare Adi, operator ekskavator, si Ajat sempat nguyuh ing gumuk kuwi. Penghuni mes D5, kamar 506, semburat wengi kuwi. Para karyawan cacah 6 saka luar kota padha keweden lan njaluk pindah kamar. Amarga lagi kepenak leyeh-leyeh lan ngobrol, dumadakan ana demit wadon njemunuk ing kamar. Lan sing paling gegirisi, ing kastok klambi cumantel sirahe wong wadon kanthi mesem. Sopo sing ora kudu semaput? Awan geger. Harry, tukang las kang lagi ibut ngelas, dumadakan kejet-kejet lan kesurupan. Kancane padha bingung kabeh. Bingung kudu piye nulungi. Harry tiba ngeblak, kejet-kejet lan ngomel ora karuan. Matane abang lan swara sing metu saka lambene gede tur abot. Mandeko kabeh yen ora kepengin ciloko kaya Dadang lan Maman. Harry bengok soro karo ngletak ing wedi. Siji mboko siji kowe kabeh bakal mati yen ora manut welingku. Kae wong asing sing nang jero kantor uga minggato kono, baliyo nang negaramu kono.
Kabeh kanca padha mlongo, bingung kudu piye. Arep nggotong Harry digawa menyang mes, ora ana sing wani. Bareng kuwi ing sisih kulon, ing area tiang pancang uga geger. Sutisna, asisten survei uga tiba ngeblak tanpa genah jalarane banjur kesurupan. Persis kaya Harry ngomel supaya kegiatan dalah panunjange kabeh dilereni. Jan, penggawean dina kuwi kacau. Kene ana sing kesurupan, kono kesurupan pisan. Pak Hadi, HRD manajer site nganti bingung ngadepi kahanan kang ora sabaene iki. Wis, ndang celukno Ustaz Aziz wae. Perintahe Pak Hadi. Konco-konco padha jerantal nyusul Pak Ustadz Aziz, pengasuh pondok pesantren kondang sing papane ora adoh saka perusahaan. Ustadz Aziz pancen wis kulino nandangi lan aweh pitulungan kanggo bab-bab kaya mangkene iki. Ora ana dalan liya kejaba manuta adat istiadat kene. Ujare Ustadz Aziz sing bubar nambani Harry lan Sutisna. Ning sing utama ayo dianakke pengajian ing area perusahaan. Nyuwun ing Gusti kang akarya jagat supaya kegiatan perusahaan bisa lumaku lancar maneh. Kabeh karyawan lan wakil manajemen padha mantuk-mantuk sajak sarujuk. Suasana awan kuwi ing kantor katon mamring sebab kabeh kegiatan sauntara kandhek. Sawise nglakoni dawuhe Ustadz, dina-dina candhake lumaku gangsar. Program kepedulian perusahaan tumrap lingkungan lan kampung uga lumaku lancar. Lan perusahaan ditampa kanthi seneng karo warga. Malah ana program kemitraan kanggo masyarakat khususe ing bidang ekonomi, pembangunan, kepemudaan, lan agama. Ora ana maneh kedadean aeng lan kecilakan maneh. Perusahaan saya maju, kabeh karyawan, desa lan wargane bisa ngunduh wohing pakarti.